Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa, kula saking kelas sedasa AKL 3 pengin nampilaken tarian ingkang gambaraken karya sastra ingkang wonten ing saperangan desa ing Temanggung. Salah satunggalipun tarian daerah ingkang gambaraken kegiatan para petani. Tarian menika nyariosaken pagesanganipun para petani kanthi gerak-gerik ingkang gambaraken kegiatan para petani ing sawah. Tari iki diilhami saka aktivitas sabendinane masyarakat sing akeh-akeh petani. Pagelaran kasebut diwiwiti kanthi obah-obah sing lebakake lelukan saka omah menyang sawah. Para siswa samiyosa mato mugi tatos jenmo kang sampurno. Opo citro para siswa samiyosa mato mugi tatos jenmo kang sampurno.
Alhamdulillah Pak, ingat kata lancai. Alhamdulillah, kakek ini sokong ini merkono kerja keras Bapak Ibu Sedoyo lan ridone Gusti Allah. Nggih Pak, alhamdulillah. Kangge ngaturaken rasa syukur marang Gusti Allah, monggo kita sareng-sareng ngadakaken syukuran nggih to Mas. Nggih, supaya kita lan sakabehane iso ngrasake seneng bareng-bareng. Setuju nggih, Pak. Bu. Nggih.